Terus ana meneh lomba sing dadekke nesu mergolek saru. Iki lomba-lomba pisan. Aku ono, malah lomba nglamar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa yang kami muliakan, pada saat ini kami dari Forum Komunikasi Penyuluh Agama Islam Kecamatan Grabak yang kali ini punya program yaitu FKPAI Ngorok. Nah, FKPAI Ngobrol Rodo Kliwat. Nah, pada saat ini kita bertemu, intinya ngobrol-ngobrol. Yang penting kita tidak gabut. Nah, untuk menghilangkan gabut kita ngobrol, dan pada saat ini kita bersama Ketua FKPAI Kecamatan Grabak, yaitu Bapak Agus Muhammad. Gimana Pak Agus, sehat? Alhamdulillah, saya sehat selalu. Alhamdulillah. Ini ngobrol masalah Pak Agus saat ini. Yang baru in atau yang baru tren itu rasa ngobrol masalah sambu. Wis ngobrol sokeh masalah sambu. Podcast nongkono wis ngobrol masalah sambu. Saiki ngobrol masalah sing kira-kira sing cecak, sing nggone awake dhewe kuwi wae. Masalah nonggone iki lho Mas Agus. Nonggone masalah peringatan Agustus. Nah, peringatan Agustusan iki memperingati 17 Agustus. Iki nang papan do lomba-lomba, awet lomba sing saka marake guyu mergo lucu. Ana sing lomba meneh ya kuwi marake mangkel mergolek ndagel. Terus ana meneh lomba sing dadekke nesu mergolek saru. Iki lomba-lomba pisan. Oke banget lomba-lomba ngono iki. Ha iki sing arep tak ditakokke karo jenengan iki masalah lomba-lomba sing nenggone jenengan. Ha kuwi apa lomba sing marake nesu, apa sing marake mangkel, apa ana sing marake dadekke guyu, apa sing ana manfaate. Kira-kira lomba-lomba nang jenengan masalah 17 Agustusan iki apa? Monggo Mas Agus. Nggih, matur nuwun. Genang kuwi lombane ya ana sing rada dadekke guyu, ya mangkel ya ana, ning sing mendidik ya ana. Kaya to sing saiki sing wis akeh do dilirwake dilalekke kuwi tetembungan ngomong nganggo tetembungan basa Jawa kuwi akeh sing wis do ranggatekake. Kaya to undang-undang duren, atur-atur nemoni nganten, tanggap wacana dadi pambagi harjana wong duwe perlu, rakitung nang yasinan, gendurenan, ana meneh tanggap wacana pasrah nampa nganten ki ya ana. Sing rada lucu ki malah aku ana, malah lomba nglamar. Lomba Nglamar. Allah, astagfirullah. Aku pesertane kira-kira wis do dibojo apa Ya jomblo? ana sing wis dibojo ya ana, sing sah enom ya ana. Ning nggon aku ngene Pak Rizum. Sing entek dadi calon nganten wedok ya ana, sing dilamarke ya ana. Oh, berarti lek lomba nglamar kuwi ana cah wedok. Cewek wedok Sing dipajang gawe ketok dilamar, karo ana sing ketok dilamarake ngono barang. Ini kira-kira jero ono sing dadi pasangan apa ora kuwi? Ya ora ngono ming lomba. Oh iya. Ngono. Alhamdulillah. Terus ngene. Heeh. Kontene kenapa itu tujuane iki ngene lho. Saya akeh cah enom iki ra iso matur tetembungan basa sing trep karo panggonane basa Jawa. Oh ya, Mula sangka iku aku iki ra ketemu spontan kuwi aku mung dijik tulung ngercah enom-enom Agus. Iki ana duit 300.000 terserah jenengan arep nganake lomba ning sing lomba mendidik. Ane lomba undang-undang jeneng piye? Aduh matuk bocah-bocah itu duit tak cekeli tak iwir-iwir duite ngene iki. Ayo sapa sing arep maju manggon kene lomba undang-undang genduren. Karo lomba atur nemoni nganten. Sapa sing maju cah enom kene langsung nek wani maju tak kek 50.000. Se. Kuwi masalah lomba undang-undang genduran kuwi wis dikeki pengumuman sebelumnya apa mendadak? Mendadak spontan. Waduh. Wong duite wae langsung mbahke terus langsung tak adani acara. Nek lomba mendadak kuwi kok otomatis kok basike bocah kuwi kudu paling wis duwe tata carane basa sing Iki teko umum, dadi bocah kuwi mau teko ana sing duwe wis duwe mental, dadi bocah mau wis duwe semangat kepengin iso, dadi teko do maju. Awal mau tak jukuk saka cah 6 kasunyatan ora pirang-pirang. sing pesertane. Pesertane sing maju ana iki tak pilih sing paling tetembungane sing kerep
runtut cara wong silaturahim nang wong tuwa pernah tuwa ki le matur bener terus unggang duwe bener lek cara salam lek mundur saka pamitane ya tak biji dadi ya Wah, kuwi termasuk lomba sing iso ndadekke manfaat kuwi. Ora kaya lomba-lomba sing wis kaya wingi ndelok lomba nang kene YouTube kuwi Pak Ganjar, terus apa meneh kae. Lomba kok mangan kerupuk lha wis jadul ta kuwi. Wis lah iki aku mergo ya lek wong Jawa ya tak kira ya wingi ana sing takon sakwise bocah kuwi maju tak evaluasi terus tak kei duit. Langsung takon, "Oh Pak Gus, kok langsung dibedakke orang ngono? Aku jeneng duwe lomba liyane kok." Dan aku sing lomba undang-undang gedene wis tak kei duit, sak kei hadiah minangka apresiasi. Asake lomba meneh Pak Gus, lomba atur-atur wong nemoni nganten. Sebab apa ya saiki bocah areng ngomong nganggo tetembungan basa Jawa wis ora trep karo kahanan. Ora iso maksude maksudke atur-atur ngon nganten kuwi sing dimaksud apa dekne istilah dadi pambagya harja utawa ora protokol kok ora ngono. Saiki wong sing duwe hajat kuwi kan kongkon bocah enom. Ana wong sing sepuh-sepuh diaturi lenggahan apa kuwi kon nyekseni akad nikah, apa kon nyekseni ling boyong mantu. Iki nek nak sak tembak kampung lah apa lek jagong barang. Jagong barang. Dadi ngono ki dadi bisa ya monggo sopan nggon Pak sing rada sepuh, apa Pak Lurah manten apa Pak Kiai iki kongkonan bocah. Dadi bocah ki pisan iso mentali iso bener, nek omong karo wong tuwa hikmahe nggawe ya bener, Akses meneh. Kuwi lek lombane omonge nggo basa Jawa apa basa Indonesia? Iya, cetha basa Jawa. Soale omongake ngono mau nggo basa Indonesia ya padha wae ora membudidayakan bahasa atau nguri-uri basa Jawa. Tetep nganggo basa Jawa. Dadi memang rada tak tekanke nganggo basa Jawa, ben apa ya bocah iso naprapake aku iki dadi cah nom, kepiye carane matur karo wong sepuh sing nganggo tata basa sing bener kuwi lho saiki lagi prihatinake ngene omong saiki akeh wong di anak cilik ora diajari basa Jawa. Malah diajari basa Indonesia wae sing bahasa tau bahasane ra bener. Saiki oke. Ya. Matur nuwun Pak Gus. Wah, jan iki ana termasuk inspirasi kanggo pemirsa. Monggo sesuk kapan tahun 2021 nek iso lombane sing mendidik siji, sing loro sing iso manfaati kanggo masyarakat. Ora mung lomba-lomba sing marani guyu kemekalan ana kae malah lomba sing bahaya wingi ndelok kabar-kabar ndelok gara-gara arek lomba penek panjat pinang ana sing nganti ngambruk kepidak kancane barang ngono kae dadi cacate. Ha kuwi sing malah ndadekke ora apik. Ya monggo wae, tapi ya nek iso monggo pemirsa kita buat lomba-lomba yang akan datang itu lomba-lomba yang mendidik, lomba-lomba yang bisa memberi manfaat kepada masyarakat. Yo tadi Mas Agus tak tambahi lomba meneh. Aku diangen-angen ini FKPAI. Saiki iki nang desa-desa kuwi mau adin jemaah do sepuh-sepuh, do tuyu-tuyu, lek mlaku wis do bungkuk-bungkuk suarane wis ra ketok, wis do ompong ora paseh nek maca kuwi. Ya saiki kala-kala monggo FKPAI nek duwe omemen apa, event apa, nganake lomba muadzin jemaah ning cah nom-nom. Piye nek sampean kuwi? Lomba muadzin ya. Nek adzan ku saiki wong wis umum. Dari sampean muadzin ki protokole Jumat. Oh iya. Iya wis. Dadi judulnya kuwi lomba protokol Jumat. Lah apik menarik. Wis matur nuwun Pak Gus, muga-muga manfaate. Amin. Wis ngono ya. Matur nuwun. Pemirsa, demikian tadi podcast dari FKPAI Kecamatan Gerabak yang dengan judul FKPAI Ngorong. Iya, itu ngobrol rada kliwat. Nek pancen kliwat tenan, njajal ngapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.